saking Bu Surani. Surani apa Surati? Bu Surani. Surani. Bu Surati kan yang pawon kono. Lah kowe mau ngopo kok mau gorono? Hah? Arti worke gula kok. Dilebokke pawon aku. Dikira dugel. Arti cetek geni ya. Cetek geni. Dawe napa, Kang? Mbah Surani ngersakne caping gunung. Mawi jengleng. Jengleng. Ki penyanyine diaturke loro ya. Loro Mbok Endembi karo karo Ina. Ina. Halah, halah. Bunda. Asik. Sodoyu musik kreatif. Musik nonton sih. Aku mbak kira gak iso joget ngene iki. Iso. Ayo. Coba dicoba ya. Ayo, Mbak. Ayo. Hei, goyang kaya Ina iki lho. Elo. Sepote ngene kaya goyangmu ya ngono to. Ngececeng. Kowe njaluk joget ngono kuwi? Ya iya. Elo. Ngono kuwi? Iya. Elo. Ngono kuwi? Elo. Piye to kok malah mbok getak iki lho. Lah kono takok goyang ngono kuwi ya elo. Loh, ya ora rampung leh jawab kok awakmu ya wis nyawur ya. Ane sok kluget ngene lho. Lah iki jenenge goyang ki ngene iki. Nek Dek Ina kan joget luar. Lah kowe Goyang luar. Loh, lah ya beda dong sih. Kuwi mau goyang? Dalam. Oh, yen goyang luar ki kaya Ina iki mau. Ketok mloho. Iso keluar ngono. Nek dembi beda dong sih. Goyang dalam. Goyang dalam ki njabane meneng bae. Heeh. Jero. Wah, jan mulai mlebu apa piye? Apa iya to, Mbik? Apa iya? Penasaran awakmu, Mas? Iya ngono ki to. Iya. Tilikono to, Mas? Coba nonton, tak rasake. Coba. Dirungokne ya, dirungokne. Goyang Dimake, dalam. madhep rono. Goyang dalam. Marepe kudu rene. Ora keren ya wis. Marepe ini. Lah. Piye rasane? Piye, Mas? Iki terus biasa aku arep menikmati goyang dalam. Lah kene arep menikmati digonyor-nyori peceren. Yo karepe iki ben cetha, leh mundeleng ki lho. Silirmu mbledos ya peceren. Peceren ki lho. Kowe lagi ngopo? kok ngene kowe mbok Endembi pecerane apa mambu? Gondoy. Kowe aja ngono, Mas. Aja ngono kowe. Kowe aja ngono. Lah piye? Lah biyen lho metu muni ra sangka kene arep kok ngendi? Masa aku metu kok kono? Lah kowe saiki lanangan nerane wong wedok arep mbok tokke ngendi? Iku lho. Apa? Lah. Iya bener? Mas. Lah. Masuk ijo. Nun. Aku mbok dewaki yo. Urusanmu aku karo iki. Papa, tontonan ke tonggone awake dhewe ki sing bebojon kok go rame wae beda karo awake dhewe ki ya papaku ya. Awake dhewe ki adem ayem ya papaku ya tontonan ke tanggane awake dhewe ki gur geger gembeng wae ya pakmu. Kalau tanggane dhewe ketok mesra ngono kae. Lah kowe lho lanangan kok mau setugel. Lah ya salahe kowe to. Papa, aku ditumbaske mobil papa ya. Anyar. Ya beli ya. Anyar. Di showroom ya papaku. Kes. Aja ngasih kalah. Kok apa? Kok apa? Anu kok apa? Tapi aku tuku apa? Aku mau tukang nyoba kuwi. Lah kowe njaluk apa? Lah kowe ra njaluk tukoke. Ngene, lah kan nyawang kowe gak yakin, lah aku kan nrimo ndek bojo kowe nerimo aku. Nrimo aku ki. Nrimo galake kaya Wong wedok ki kudu galak. Wong wedok galak kuwi nek ndonga dijabah. Rungokno. Rungono kupingmu sing basah kuwi. Papa.
Kok kariset wong sugih kok padake. Mas, kowe ngelak ora? Kowe ngelak. Kowe ngelak ora? Aku ngelak. Ayo kene tak mii. Walik. Kae sing wedok. Witekno. Dadi ki sing ngelak kowe ngono lho, ora kok aku. Aku gak ngelak kok. Lah sing ndintuk sapa? Intuk apa? Papa. Mama lapar. Mau makan. Wong sugih. Yang enak ya papaku, yang sugih. enak. Kuwi nggone. Wo, kowe njaluk tak gaglak entan-entan kowe ya. Lah Makan yang enak, yang itu kebab itu loh sayang, kebab. Padake. Apa ta? Anu kowe rasa ngono kae ya? Oga. Kowe mangan ngono kae kok ndak ususmu panunen. Kasih. Kok tak tukoke gendar ya. Alah, ndek bojo setugel iki nek ya Lebih ramen. tekno ora enak sing duwe Pa iso toko. kowe pa iso. Apa? Sayang, pangku, mama capek sayang capek. Kowe iso ngono kae? Hah? Iso. Ya apa lho aja nganti kalah Ayo, kok karo Nang. tangga lho. Oh, weh mangku buat tebi. Pangku. Sawa. Aku mau buat kowe. Iya, ayo kowe aku karo Inang. Ayo. Awas. Deloken kae sayangku, deloken kae tanggane awake dhewe. Delokno kae tanggane awake dhewe kae papaku. Delokno kae. Anu, kok sik Dik. Ora usah tiru-tiru tanggane Dik. Lah terus. Yang tanggane ketok pantes. Lah terus. Lah kowe tak pangku lho, Nyapa? disuting kok kono. Apa? Kayak kaya sapi ngletong lho kowe. Kok rumah. Oh, ora bahagia ngono. Wis Dik. Bahagia jane bahagia. Kok bahagia kaya ngono? Bahagia ora ndek utang kok ya Cin bahagia. Wis rasa mikir ke tanggane. Iya. Tangga arep omong apa wae, Mas. sing penting awake dhewe ora ngrusoi tanggane, ora njaluk tangga. Lho, ngene iki, ngene iki. Ora usah diumbar-umbar wae ketok mesra. Alah, Ora urung kaya pegatan. Ngono ku to. Penak awake dhewe rame. Kok dongane iki lho. Kok rumasak. Jenenge bumbune wong omah-omah ki ya ngono kuwi. Leres. Sok rame, sok ora. Bener banget. Lah ning kowe rame terus sih. Tadi tak anggap ora itu rame. Padu terus sih. Iki ceritane iki tangga kok ditanggap putune mlocot. Gobi. Lah saya ngetono iki lho, awake dhewe kudu totalitas no. Ya. Rame iki ndek kapan kowe rame? Lah kuwi mau. Oh, lah wong aku nek Lah, aku kuwi tak mau. batin. Lah masamu apa gua apa jenenge batinannya apa? Mata batin. Mata batin kok piye? Wong dene mata sapi. Papaku, papa. Coba sawangan bodine mamah iki kepiye? Pak iya cantik, seksi to papaku. Kowe rasa melu nyawang. Kok iso bojomu ngene kok iso? Kok iso? Ngene iki bojomu. Iso. Ah jajal doi. Aja nganti kalah ndang. Ayo. Kowe matamu aja nyawang kono matamu. Nyawang Matamu dhewe iki lho. nyawang iki. Nesu ngono ae lho. Padu neh. Nah, aja nganti Ya ta sayang Nah. tanggane awake dhewe kok ora adem Ini ayo lho, awake Mas. dhewe piye Eh, coba ora sah Dik, ora sah. Bokomu gede sisih. Lah kowe wingi mlaku ngene mak. Pret. Iki bojomu lho, iki bojomu. Ijol piye? Anu ijole kowe kae. kok malah pindah rene iki piye to? Kowe kae apa? Tombok sik. Heh? Tombok sik. Piro? 2000. 2000. Bayar no. Oh iya. wis. Jujul 48. Bojomu diregan 2000. Lah jare 2000. Ora. Yes ngene. Wis kowe kae. Piye? Aku karo sapa iki? Karo awakmu? Ha, karo aku. Ya. Bosok. Ya tetep Kowe kok romantis. ndek bojo aku rong dina muter lho kowe. Alah modar diurip kene. Tices. Ces. Ayo King anggur sebelah. kene libur. Nah, Sampai gunung. Dawuh saking Mbah Surani. Kingko ana tembang kangen kanggo Pak Soleman. Oke, siap. Ya. Yo kono sik. Apa kok sik? Nyaman, Mang. Saben bengi Pentret kok mangsa. nyawang loro cek jungling kabeh. Aku iki yo. Haup. Wah, siap. Penak. Enak ya, Mas? Penak. Empuk to, Mas? Genti kono. Ngendi? Nah.
Piye? Eh, ndang to. Rini yo sik iki lho. Piye? Mikmu mati? Saduk cakep. Piye krasa urung? Tetep enak kowe. Penak kene ngene meneng lha kowe kok debak iki. Dibatin. Wah, modar iki. Dipaske to, dipaske ngono lho. Rasa kok Apa-apa dibatin. ki dibatin, malah penak. Wah, anak dadine anak batinan. Nek kuwi tenan. Ya. Apa kok dibatin? Bayaranku ya dibatin. Kok teko bayaran. Lah apa kok dibatin iki lho. Engko bayaran tak batin kok. Ya. Semene Bi. Yen memaceng. Kuwi iso wekrek wong kowe. Nyamuk lho. Memajang. Yen memajang. Kok memajeng? Lah aku mau apa? Memajeng iki. Lho, ngomongnya masuk ijo kuwi. Sing bener ki piye to sing bener? Memajang. Aku tadi Yen keliru. memajang. Nah, ngono. Oh, ayo. Aku dadi keliru. Kleru. Kleru, Mbak. Dadi aku mau keliru. Kleru, Mbak. Dadi aku mau keliru. Kleru. Dadi aku mau. Bojomu lho. Oh, kasih. Kasih dong. Piye to? Bahkan aku jangan mati wis kok nah. Aku arek iki wis kena. Iki enak. Aja do rebutan to, aja do rebutan to. Aku lak yo malu to kaya ngono kuwi iki. Salah siji wae aja kabeh-kabeh to ya. Bojomu ki pemantan genggek apa piye? Biyen mbok biyen iki. Munyer. Biyen yo mbok biyen. Saiki wis ora wis mari mbok. Ngomongno to aja. Biyen. Nah. Yo memajang. Yen memajang. Kono Yen memajang. Asai. Kok Mas? Mong karo. sanjare gudutan. Nek kucokno nek. Nek kucokno nek. Nek kucokno nek. Nekmu gandeng. Mendel. Gandeng. Mendel. Yo, apa ta iki? Oh. Mong karo. Kita sabar. Jano. Mong karo. Janur. Kuning. Yo. Kok aku nang ngono ki kok aku. Kowe rusuh. Apa? Ngopo mbok krowok? Diapake to. Krowok maju gadul kaget aku. Apa duwe? Rakit angel. Lah. Ngono ki tekon aku ndek videone. Kowe ndi? Kembang. Kok iki lho. Ubang ngomong rong rampung kok kono wis kembang ae. Kembang ae terusan munduhe kapan ngono. Bang api. Kembang kok terus lho. Rene meneh bojomu kae lho, Mas. Kira iki nyopo. Iki wong mbok kira ki asu apa piye? Ora anakan. Kaya kucing dicaking. Aja di ngene. Lah kudune piye, Mbak? Ngene. Oh. Piye? Ora. Kudu dikapake. Kowe kon mik mbok tutukke eman-eman iki. Ken bagus, ken ganteng Mas, ken ganteng. Eno. Urung. Kok urung ngono. Langsung wae. Kecitan. Kembang kono berarti. Kembang api. Sing apik. Endi kene? Ah. Ayo, Ja. Kowe nduk. Aku? Iya no. Nek iya. Kembang wae waton gunung asoy Nanti. Sini. Nggak bisa. Ini milik saya. Ape gone tangga iki? Milik saya. Ayo, Rana. Bojomu gunakno Neh dhewe. Mas neh
mbok ngono kuwi ta. Kowe pengen ngono kuwi? Iya iya. Kowe pengen ngono kuwi? Heeh. Timbang kowe bingung ngetne kono, ayo tak lebokke jarik malah roh kowe. Kuwi gur kudu mlebokke penak ngono kuwi ta. Rumangsa. Anu sik. Sana sana. Dewe-dewe Anu kok. sik Kok nyilih. senengane melek. Nyileh bojo nyileh. Garis. Anu delok wae kok tak Masuk. olehke. Ketoke penak bojomu. Gek nyoba pisan tok, kok timbang mulih ra nggawa. Ayo pisan kas. Iya, nek Mas. Miliki Kowe ngono penak. kuwi seneng? Seneng lah. Aku iso. Batinmu ngono kuwi seneng? Iya iya, Mbik. Enak Mas. Ngono kuwi seneng kowe? Iya iya kowe iki lho. Ngono kuwi seneng kowe? Ngawur. Disoting barang kok. Ting. Arep ora bojo kok Oh, gak. Lah dalah ya apa ora? Ayo. Bose, aku ngene iki mau lho. Malah suwe-suwe kaya cempe ya. Dadi madhep rono ngene-ngene iki dadi kaya cempe. Nyem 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 nyem. Kok di nyem kok makan apa lho. Nyem. Mangsane bojoku wedhus ya. Wah, Kaya nyem. wedhus, kaya wedhus. Mangsamu piye? Wis marem, Mas. Wes iki aku mbok balikke. Ora. Mbok balikke karo bojoku ne. Wis tak balekke. Iya, bali. Ya ngono kan wis marem. Ya kok ngendi? Wah, bose guya-guyu ae. Entuk gitu. Wah, konten akeh kok. Nah, asli. Seneng batinmu no? Iya no? Mulane wani tombok Kang sih. Darno, matur sembah nyuwun. Ya. Bali modal sih. Pacitan Was. san Was. Wah. konter to, Mbak. Oke, Mbak. Oke, Mbak. Woyo, tak. Ya, balik rono keti. Apa? Ayo. Cek, lu kok gur marani peceren apa to, Cek? Lah sing mau muter kokean kok. Keting aku nek ngono kuwi iki. Aja Iya. ngono to. Ngene iki ayo wirang to ning ngene iki. Lah dalah ya. Lah, nggih to, Mbak. Nggih to, kok. Kondur to, Mbak. Ampun kondur riyen. Ampun dewau to. Nggih. Oh. Oh, nggih. Kok tinggal kondur. Matur nuwun Mbah Kakang. Iya, Mas. Ino. Urung. Panas. Bareng minum wae. Minu wae. Ya nah. Panas ya Mas Suncak sing cendet. Bener Ora ora? nggo cendhek ngono lho. Lah piye to? Ya, wis ngono. Lah jareke bojoku. Ya tak sayang-sayang to mestine. Ben ketok mening. Syuting ne, syuting. Ketoke mencep. Piye mencepe piye balenono? Mencepe piye balenono? Ya delang pi, delang. Mencepu aja nganan tok ngiri barang. Ngiri yo. Bareng anu melet iki lho jan kurang ajar. Rene meneh. Rene meneh bojomu ki sing ngendi kono kae lho. Wong gur nonggo ae. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan-jangan Nah, iki saiki parian kagem sing kagungan hajat. Ayo. Mau wis sih? Mau kan Bar beda. parian kok, Iki parian neh, ayo. Aku. Ayo. Dahar tahu. Alah dadak marahi lho wong pinter mbok warai iki yo ngopo kok ora tau tanggapan mbok warai. Alah yo yo. Dak.
Ayo. Ana watu Ana watu pinggir sumur nang pinggir sumur. Bapak Margu Bapak Margo. panjang umur. Amin amin. Dahar tahu. Wena lalo lale Tuku kayu Tuku kayu. Tuku uncek ning Kediri. Nang Kediri adohe Purwodadi wae neng kok. Tekan Kediri. Ya parian ki sak arepku kok ya. Iki rumah tanggane wong. Iki rumah. Anu mbok galake metu kok sayang ya mundur wae mulih. Wani ning andake bojone apa? Mbak. Mugi Bapak Margu Mugi Bapak banyak Margo. rezeki. Amin Allahumma amin. La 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 la. Amin Allahumma amin. Ya kono rumah tanggamu gede kono urus. Dahar tahu. Alah taune wis entek dienggo Dewi. Wis taune Tintakke Dewi kok. Wis renek. Taune entek dipangan Dewi. Wong parian kok mbok. Ya wis entek, liyane tahu akeh kok. Perasaku kok ya. Aku watu iki kayu kok tahu. Nyontek ngene Dewi, prinsip. Kok ya tuku alu apa tuku apa? Alu go gedhe kowe kuwi ya. Lah wong ki wis Tuku alu. Yo. Ombe susu. Enake, enak Kok tenan. duwe? Hah? Kok duwe? Ngene bojoku. Di. Ngomong jare kadaluarsa. Kuwi iki bar tuku anyar. Oh, pasang anyar. Tuku pasang. Oh, tuku iso pasang. Ombe susu. Iya. Nang tengah sawah. Ada prono lho, ngopo deprene? Keluarga Pak Margo Ya. pikantuk berkah barokah. Amin. Otak. Amin. Allahumma Dek, wong nak keluarga berantakan iki musiknya ya berantakan ya. Iya, ora kaya awake dhewe ya, Mas. Turut. Turut alu sapi enak dirungokke ya, Mas. Rene meneh rono lho. Rono tong apa to? Durone nyapa. Yu bojomu ki asine ngeser aku kok yu meneng-meneng kok yu. PN, nyoh PN ancane ra ndek manuk PN nyoh. PN. Ngece cek, ngece. Hah? Ngece. Jenenge wong Yo, kamu kudu ben. durone. Lan piye ora? Oh, gak kan. Ora. Adane tak pateni iki mau kok. Ana apa? Emprit. Moga. Sare prenjak. Piye to jane iki? Mencela-mencela. Loro. Ayo tak mari. Ayo yu. Aku, Yo. aku toh. Iya. Iya yu. Aku lho iki lho ya. Iya yu. Kudu aku pokoke. Syuting. Rene meneh ya. Rono neng. Rene meneh. Tuku panci ngombe celeguk cepet ceger. Telat bos. Makanya sibel. Tuku panci. Tuku Panci. Neng Kediri. Nang Kediri. Mugi Ibu Murni Ya. sugih rezeki. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma Inuman. Alah, Inuman ae. Panas udan bro, minuman ae. Aku pengen dah minum. Ose, ya, kita wis ki. Ngagem reyok, Pak. Ngagem reyok mboten, Pak? Mbah Kakuk? Ngagem. Oke. panas hutan. Ayo Deina, hutan panas. Kaleng ceping Basurane mawi riak boten. Lo. Ada teko apa? Apa? Ya kono. Sik
Ki nyapa to kok mulek Yul, kae? tuyul. Kowe iki ngopo kek ndek mau kok gur mulek rono rene kowe iki kok. Iblis. Lah kalau aku tuyul lho. Apa dadak kok? Reo kan juga ganungan no. Nah, Pas karo musike. Ganongan kuwi pas yen wonge gedhe. Lagi Aku kan wonge setugel. Dah, Dadi pas. rapat. Pas, yo. Aku nggo topeng liyane ae. ora enek to pengen enek iki to. Enek mau. Rene Pak. ora nggawa asistenmu mau ki lali ra gawakne. Cepet. Kok ya. Lah, biasa kok dicopot blangkone dicopot kok biasa. Takon. Bojone nesu. Bojone nesu. Ya. Was. Dongani sik. Ayo. Singgo. Hop, sik. Hop. Apa? Apa? Iki topeng kayak yo ngene yo. Topenge sapa sing gawa sapa? Topengku. Sing Eh, gawa iya, yo sing kowe. gawa. Heeh. Lah kok karo kancane? Berarti kan yo kowe kok nuduh kancane. Ora tak kei ngenekan ni. Lah apa yo enek topeng iso mangan dhewe? Iki terus kepiye nek aku nyokot? Ya dicokot sak keneke. Yo. Ayo. Enggak. Ngreo karo Ayo. ngemil ya iso Kosek. Ora, aku kan gawa tak cokot, Ya. yen ora tak resiki sik, Heeh. engko cacingen ya. Alah yo ben. Lalalala. Ana weteng Ora. sak menit cacing apa yo iso? Lah. Yo. Ngawur Ding tak ding tak ding. kelakuane kuwi. Alah lah kok nuduh kancane neh. Was. Yo. Waduh kok disuk. Tepuk tangannya luar biasa, tepuk tangan bos. Alhamdulillah sukses luar biasa sukses. Nyapo? Aku jaluk tulung. Kowe iki piye to? Tepuk tangan untumu. Lah tanganmu ngene lho mau iki. Ngene ki aku jaluk tulung ora iso balik lho. Tak kira nek njaluk tepuk tangan. Aku koclok kabeh kok. Mas Uncek, kan mau pertama arep balik gak iso. Sing kedua kan belum berhasil to, apa ora ya tepuk tangan. Nonton puas. Ora tepuk tangan karepku ki aku jaluk tulung. Neng sapa? Ning Ya kowe kuwi lho. Lah awakmu ora ngomong kok. Ora Aku tak tanganku wis cawi-cawi. Lah dawe-dawe ning sapa? Ya kowe kuwi kok sapa? Ora kok ya, Mbak. Ora, aku yo gak rumongsoi. Mau ki njaluk Aku seneng tepuk banget. tangan kok. Oh ya wis ah. Ora rombongan. Wong rumangsa aku kok. Kan seneng iki lho berhasil iki lho, Mas. Rioke sing cilik elek, genti sing gedhe nggih Pak Surani nggih. Ora. Sing gedhe nggih. Boten. Nggih. Boten. He. Gantian. Ora enek. Reyok kok dandan yo ngene apa reyok edan? Reyok ki ora enek dandanan nggo jas ora enek reyok. Ayo. Padha makaryane. Oga. Ora nggo dandan ora nggo jas to. Ora. Dadi topengan. Nah, terus Yo. udah. Malik. Ayo. Kudu gelem ngene. Ora. Ayo, musik. Musik. Ayo. Yo. Yo. Malik. Totalitas.
Wis ben marem. Nanti Bi, wonge Bi. Halo, Di direbut karo buke, terus tak wehke. 51 Endi? Bu. Wah. Ucak medeni mbuke. Iki pogo batu apa iki kamu nih? Nesu. Munyo kok nesu ki piye? Musuh kok iso nesu. Oh, nesu ngeleh kok, Bi. Lapar. Kuwi matane ya, kuwi mata. Bolonge kono. Lah dalah ya apa ora? Lah bolonge kono. Bolongane 3, Dek. Bolongane sing kono. Tulisanmu kleru to. Bolongan moto. Ya tak kira lambe wong ngene lah bolong kok. Nesu meneh. Bagus kok kira. Iya kono kowe. Wapok ra kono kowe. Ciko. Wis ah, Rusak kok. lagel mriyok kok Sukijo. Gak reoke bagusan. Asu kijo gak gelem. Pede kebagusan. Lah halah. Wah, Kok rupa kaya gemuk kok ngono kok bagus. bagus. Nadyan wadon sarta lanang. Nah kene iki. Umurne kondur. Ampun. Oh nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Eno mane banyu. Alah, Gusti Allah. Kayak lek dia mentir. Kok cepet nih. Tungda. Rusak. Kalau. Sembah nuwun. Oh nggih.
bisa nyamang-nyamang gunung desa dadi raja nora ilang gane pada lara lapa latala ya pada Matur mbah nuwun, Mbok Entembi, Nggih. Mbak Ina matur mbah nuwun. Dawuh Dawuh saking Ibu sami-sami. Surani. Surani Mbak kanturaken. Surani. Niki tasih wonten painan Kang Uncek. Napa Kang Mas? Ngajeng wau wonten tembang kangen kagem Nggih. Pak Soleman. Bapak ngersake rujak jeruk katampen jangan koro. Ugi wonten lir-lir sumbangsih. Lere-lere. Nggih. Iki diaturke tembang kangen sik ya Kang. Ngaten. Sing nuwun sing riyin. Mas Arel mau